sak jose. Ono pemain anyar meneh men kene. Piye? Toyol. Ora nggo klambi dhewe iki lho. Ngudok kaya toyol. Wis to. Ra apa. Nek rupane iki lho. Wis rupane rambut jaji. Kuwi nekake saka endi, Des? Hah? Nekake saka endi? Iki kebun binatang. Wih, dadi. Baik, ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ono lalere tato.
Baik, alhamdulillahirabbil alamin. Wes ya. Tekan ndi, Bos? Kene, Bos. Nanti jal ayo. Arane. Ayo wali rupamu kuwi. Rupamu kan ireng. Heeh. Kene mutihan. Mutihan. Berarti aku irengan. Heeh. Telek. Lek Rut. Aki masalah Lek Rut meneh. Napa meneh? Lek Rut ki nek turu ngeweh. Turu pisan kok aku ngono. Turu kan anu apa omahe anyar. Basan ngono aku turu ning kono gelarke kasur, kotak-kotak tak tiliki kok ana garise ngono. Alah. Jebule ilere ngono. Ora seru-seru ngono ki lho. Tak dongake muga-muga masyarakat kene sehat selalu, lancar rezekine Allahumma. Amin. Nah, iya wis. Rasane neko-neko. Saiki ana penyanyi anyar bareng lagi. Ya lek tekno. Ya iki. Ora iki. Pripun? Dadak rimbawi. Kuwi ucil kuwi. Kuwi. Iya. Ini mana pancen ngono ki tok dadaki yo. Ya wis, Pras. Ayo, pancen barisane ngene, Pras. Wis yo selet ganteng sesuai. Sopo Pras? Pras ki asline ki wah terlalu ganteng. Iya. Terlalu ganteng gal tuwek. Ya nang kene iki wong ya ana penyanyi meneh kok, Des. Des, penyanyi ning Delik. Delik. Kuwi kacamatanan kuwi to kon Lek sabun dauni. Heeh, Doni kuwi. Lek sabun dauni. Iyalah, Don. Pokoke sing gotoh minyak wangi dauni. Weh, dauni ning kowe. Yuk, ayo. Saiki apa Pras? Biasa Mas yo. Biasa. Ojo nesu-nesu to Mas. Riko wis tuwa ora usah ngeweh-ngeweh. Untune cepet. Ayo, mana sapa njuri? Ayo, lunga ora ayo. Malah pas ngene Pras, ana sing ompong. Aku ora mrongos, gak apa-apa. Des, yo pasokane disemprit. Ya. Ben tertib. Ayo. Wis lho. Nyaring tenan Sone jos tenan dadi nyaring e. Ayo. Jan untune mrongos manfaati iso. Berarti syaratnya kudu prongos. Prongos. Iya. Gak prongos. Oh, gak payu, Pras. Iyalah. Ayo. Saiki dianu dase. Ya. Anake sapa delik iki sore. Bokonge sapa ki? Ayo. Ayo. Ayo pro kanca ngawaruwono rukune Islam yo iku limo salat loro rukun kasiji bisa sira kelawan ngaji. Apa orang? Lagu apa? Loh, kok mbok? Ayo to, Dik. Iya. Wis mulai Dik aku. Ayo. Arek ra melu-melu nek dak-dik iki. Kabeh cewek wedok muni dik kok
Ayo chattinganmu iki kae. Dik iki dik ana dik iki. Ayo. Ayo nakal ayo. Mas Rudi, Mas Rudi. Ora sak ngono kuwi. Ora sak ge onteran-onteran meneh. Lah wingi ana WA Mas. Kepiye? WA-ne saka mantane biasane ngene iki. Kepiye? P ngono to biasane. Ya, bare aku ingin cerita tentang masa lalu. Wah. Masa lalu apa? Masa lalu tentang sakiti hatiku. Tak dalesi Mas Rud. Pripun? Kenapa dengan aku? Kono le bales, maafkan aku mantanmu ngono ae, Mas. Ya kuwi kita ora ado-ado to. Aduh. Anake sapa ning isor? Ayo. Manut. Apa wis ora? Oh iya. Ya, oh ceritane ngono kuwi. Apa? Apa ke? Fans nyong. Iya, aku terpukau. Ana sing ngefans nyong e. Boleh, sapa? Endi to? Lanang Lanang itu. pepet tok. Aduh, lanang ora muni dik iki kok. Iya, Jare dik. Iya. Yo lagoke ya, Des. Iya. Lila we. Heeh, Lila. Sik iki sing nyanyi Mbak Rindi. Heeh, iya. Heeh. Wis kene wae. Heeh, yo. Apa wis ora kelingan sumpah janji Citra di Indonesia. sing najan lintang rembulan jarene tresnamu kanggo aku Wis ganti tongko diko nanging pira ora kirem harto barang saiki wis teko kuwi malah gane pira liya
Andes. Masa? Kowe kok request lagu iki ngopo? Ora apa-apa. Ayo. Tekno. Ayo. Kok sing tak takon aku meh menginterogasi dirimu. Ayo. Tekno ora yo. Ayo. Kok sing kok request lagu Lilo iki ngopo? Yo lek tekno to. Tekno iki ngono. Kayak ngopo? Iki trending iki. Padha wae. Iki trending lagune Lilo atiku wis Lilo. Wong iki lagune rong rampung kok kowe iki to dinding. Badanku. Keloron. Kowe iki curhat apa piye to? Des, Karo sing saiki ditinggal. Apa? Karo sing wingi ditinggal. Tidak boleh gitu. Iya, Allah ibu. Tidak boleh itu. Allah ibu. Tak yene tetena. Apa dia, apa teketu, apa tiku, apa tekutu, apa tie. Rupane pras kok kaya tahu. Mas Pras, mau ki mangkat dipresake apa ora jen? Ora, Aku kendirke mergo lek Rudi. Ora, Pras, Virusnya nempel nih. Mengko bengi iki sih turu wik nyong meneh. Engko arek curhat apa meneh sing minta critake apa piye? Tak idoni lho. Ayo. Sapa? Lek Rudi. Andes. Dalam. Oh. Sing wingi kae. Heeh, sing wingi kae. Tak chat kae lho. Konce ode karo aku ya, Des. Hah? Ning perapatan konce ode karo aku. Beda. Ujian kok codo. Ya. Wis tuwek. Eplek. Yo, masukane kapan yo. Ya wong seleramu ki pancen sing ngono kuwi. Wajib ainalah mabon lurung ilmu wajib ainalah mabon lurung ilmu saliren yen turang rusak podomu oh saliren yen turang rusak podomu. Kowe mah golek ya apa, Des? Oh. Yo, wis keliling Pak. Bocah mak. Kliru cekel malah. Weh. Apik to? Meneng kowe. Kowe dibolongke to, Des? Kok nek wis wajuk, wow ngono ya. Yo. Rasa seru-seru. Ya, lagu saiki. Ya. Apa? Kasmaran. Ya, akhirnya kasmaran Bose. jarene. Iki ana sing request kawitaning sinawang. Dian. Diwehi to. Dik niko suwon gratuli iki to.
gotral gatrol. Lintang ing kawang kadya netramu pada bulan gambarne semu sumilire angin gowo tresno senengmu kang katut kanggo kawitan sinawang ing pasuryan tansah ginabar ing semuning awan katon nendang solas lagane karang redu bawane requestan dinanya wis lega, Des. Garek nunggu sawerane to? Iya, transferane to. Adike milu joget. Ndi? Gila, udah lho isin. Pras, arang yo memenit waktu kita. Ribun. Ayo kodonge to. Dek, ayo milu joget. Mah, asik-asik. Tawak. Ya, rasa. Good, very good. You tok. Yuk, direjak sik. Lanjut ki mawon. Nggih, siap. Ayo. Oke. Bocah
cilik-cilik iki iso nggawa tambang barang sapa to? Iso digubet-gubet to. Ayo. Apa Ki? Nunggu apa tadi? Nunggu dusir apa, Pras? Ya Ikhwan diarum cerut lombang Oang ini mungkin kumilang Ojo siro mengamingo Miturut tahu pengiran Ya Ikhwan diroce-roce ngambang Oang ini biar gemilang Ojo siro mengamingo Miturut tahu pengiran apa kuwi? Ya lah kok kene, Pras. Yo, hadap sana gerak. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paring usada rembulan ing wayah
juga lagu Katresnan Sejati. Asik. Mas Rudi. Oh, enak Mas Tikno. Citra Riba lho iki. Iyalah, yuk. Tinggal dhewe wae lah wis. Syukur kowe, engko tak gabur kowe ora sambut nyang aku neh. Napa komen? Iya lah. Jo. Yo ki sesi nyawer-menyawer salto. Yo.
Keramet. Ora kuat ceweknya. Iya, wis tuwa kok ya Des ya. Sisa cewek. Iya. Ki butake ndemeki manuke napa to? Tak idoni lho, Dik. Sak pamitang, Bos. Nggih nyuwun pangapunten bilih wau atur kula mboten penak ning atine panjenengan. Lan ugi kelakuane kula sing kethek nyuwun pangapunten. Saya akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Baik matur sembah nuwun juga pokoke tak dongake sing nyamer tambah rezekine, sing nonton ya padha tambah rezekine. Amin. Monggo dilanjut, Bos. Oke.